Kesupen ora nyopo kanca-kanca kabeh. Saking enake maem plecing ning kene. Niki salah satunggaling menu ingkang spesial wonten ing mriki inggih punika plecing. Plecing punika asale saking rokot ingkang digodhog enten bayem kalian rebus. Wonten setunggal melih inggih punika naminipun suketi. Unjukan niki karase dening serai, cengkeh, gula merah, gula batu kalian jeruk nipis. Unjukan punika kata khasiatipun salah satu nggih punika meningkatkan daya tahan tubuh. Kula sakniki nembe wonten ing Umbul Besuki. Lokasinipun wonten ing Dukuh Kiringan, Kelurahan Ponggok, Kecamatan Polanharjo, Kabupaten Klaten. Menawi ajeng mriki tetep patuhi protokol Covid-19 nggih kanca-kanca. Tiket mlebetipun cekap bayar gangsal Rp1.000 per tiang. Murah tenan to? Wah, panggenanipun tasih alami, sejuk lan nyaman. Ugi wonten kolam khusus kangge anak-anak. Toyanipun seger tenan. Gemblending saking umbul langsung. Wah, wonten bakal bosen-bosen dolan mriki. Kula jamin bakal ketagihan. Pokoke nek mriki ampun kesupen ngajak keluarga nggih utawi sareng-sareng kalian kanca-kanca liyane. Niki wau belas kula wonten ing salah satunggaling umbul wonten Klaten. Umbul Besuki. Aku wong Jawa, murid-murid basa Jawa aja ilang kabudayan.